Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lari-lari. Mugi tansah pinaringan sehat nggih. Kepanggih malih kalih bunungi sinau basa Jawa. Nah, saderenge sinau, monggo sareng-sareng kita maos Al-Fatihah ditujuaken marang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada Syekh Abdul Qadir Jailani, Bapak Ibu Guru Pendiri MI Islamiyah, Bapak Ibu Guru MI Islamiyah, lari-lari ing griya serta keluarga ing omah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ufir li wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas salihin. Amin ya rabbal alamin. Nah, anak-anak sinau basa Jawa ing dina iki tujuane apa? Yaiku menyebutkan contoh lakon wayang, menyebutkan unsur intrinsik cerita wayang, menjelaskan pesan moral dalam teks wayang ya, bab wayang nggih. Nah, katekno gambar ing ngisor iki. Nah, pernah haruh ya, weruh ya. Iki contoh gambar wayang. Nah, sing iki Arjuna, iki Krishna. Iki contoh wayang ya kaya ngene iki ya. Nah, sing diarani pewayangan. Wayang iku apa sih? Nah, nek kene ana loro istilahe. Nah, wayang yaiku asale saka tembung yang utawa hyang. Nah, lek arti istilah yaiku wiwitane anane wayang iku dadi sarana kanggo muji syukur ya. Nelakake rasa panuwun marang Gusti kang murbeng gesang yaiku sapa Gusti Allah ya. Mula saka iku wayang angel dipisahke karo wong Jawa, jadi wis kadung klet, kadung nempel. Sebab wayang nuduhake watak religius ya, keagamaan, ngabekti marang Gusti kang Maha Suci. Lan iku watak kepribadiane wong Jawa ya. Cirine wayang berarti yo gak ado-ado teko adat Jawa ya, iku istilahe wayang. Jadi sarana kanggo muji syukur ya marang Gusti Allah. Nah, iki contoh wayang ya. Ono kisah atau pewayangan Arjuna lan Karna. Nah, diwaca ya, dikatekno karo disimak. Arjuna lan Karna iku pejuang api. Keloro wong kasebut duwe kabisan panahan sing ora ono sing nandingi, duwe keahlian panah ya. Wong loro kuwi sejatine uga sedulur, asline sedulur, nanging nasib misahake ya, nasib memisahkan. Takdir ya iku nalika Kunti mbuwang bayi ning kali amarga klirune kelakuan. Jadi karena dibuang nang kali ya. Banjur nalika nyedaki perang Bratayuda, karena iku ngerti lek ibune iku Dewi Kunti ya. Jadi Kunti uga nerangake kabeh, jelasno lek iki lho dulurmu Arjuna iku ya. Kunti pengin amarga mengko dheweke ora bakal mateni Pandhawa sakjroning perang. Jadi Pandhawa 5 karo Karna iku anake Dewi Kunti. Nah, harapane Kunti pas perang Bratayuda ojo sampe Arjuna utawa Pandhawa 5 iku mbok pateni, pesene nang Karna ngono ya. Nah, Karna sarujuk dheweke mung bakal nglawan Arjuna nalika perang lan ora bakal dipateni. Nah, malah Arjuna ya iku salah sijine sing mateni karena sajroning perang. Jadi sing mateni malah Arjuna ya iku mateni sedulure dhewe. Nah, iku ceritae Arjuna lan Karna. Nah, unsur intrinsike apa? Nah, sing pertama ya iku lakon. Lakon iku wong ya. Paraga ya. Sing berperan sapa? Nek ngono Arjuna, Karna karo Dewi Kunti. Latar atau suasana ning endi? Yaiku ning kali terus pas perang ya suasanane. Nah, pesene apa ing cerita iku? Nah, pesan morale ternyata bektine Karna marang Ibu Kunti. Dadi Karna iku manut
bakti nang marang nang Ibu Kunti. Lek ora oleh dikongkon mateni ya ora mateni. Jadi pesan morale kudu manut marang wong tuwa ya, terutama ibu, khususnya ibu. Nah, ya saiki piranti ing pagelaran wayang. Piranti ku alat, dari alat sing di wayang iku apa wae ya. Nah, siji wayang kulit. Ya, keterangannya wayang kang digawe saka kulit. Wayang iki kang dadi paraga in lakon. Ya, wayang kulit lumrahe digawe saka kulite sapi. Jadi wayang iku ya. Terus nomor loro ana kelir. Apa kelir iku? Yaiku mori utawa kain putih kang didadekake geber. Ya, jadi gawe dasar mburine. Kelir iki nggambarake jagat, papan panggonan dumadine cerita utawa lakon. Nonton wayang kulit iku ya ing sakmburine kelir kesorotan blencong. Apa blencong? Nomor telu yaiku lampu. Artine pepadang kang madangi kelir. Jadi ono ayang-ayange ya. Ayang-ayange wayang kang diobahake kidalang. Iku blencong lampune. Kelir iku kain putih ya sing dibeber. Gedebok. Nah, gedebok iku gunane kanggo nancepake wayang ya. Gedebok iku wite gedang. Nah, debok-debok ya. Ono wayang kang ditoto ing kiwa lan tengen, jenenge simpingan. Dari kanan kiri pinggir-pinggire dalang iku ono kiwa tengen ya, jenenge simpingan wayang. Terus ono cempolo, digawe saka kayu, dituthukake ing kotak dening kidalang. Tok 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 tok. Nah, iku ya cempolo. Gunane akeh banget iku kanggo pratandha. Pratandha iku maksudnya iki sing kate metu, iki ganti peran. Nah, iku gunane ya, tandane swara iku mang. Ono kepiak, yaiku wujud wilahan tipis cacahe telu apa petang lapis, gunane kanggo pratandha padha meh padha karo cempolo. Nah, luwih jelase katekno iki. Nah, ya. Iki keprak, iki gawang kelir putih-putih iki. Iki blencong lampune. Simpingan kiwa tengen iki wayange. Niki wa tengene dalang, ya. Terus debok. Nah, debok iku wite gedang. Ya sing gawe ngencepno ya, ngencepno wayange lek gonta-ganti peran ya. Terus ana gamelan iki gawe nabuh ya. Terus ana dalang, dalang sing nglakokake wayang. Terus ana yoga ya sing nutuk iki, ana sinden iki sing nyanyi ya. Cempolo wesi berarti teko wesi ya, cempolo kayu ya teko kayu. Terus ana kotak wayang. Nah, iki gambar piranti pagelaran wayang. Pagelaran iku pertunjukan ya, pertunjukan wayang. Wis mungkin iku sing iso gununi sampekno ya. Cerita-cerita wayang akeh kudu eruh ya. Salah sijine yaiku Pandhawa 5 ya, Krishna, Ramayana, iku jenenge aran cerita wayang. Wis. Mugi-mugi manfaat nggih. Jadi pengetahuan tentang wayang mugi-mugi saged manfaat. Nah, saderenge diakhiri, monggo sareng-sareng kita waos Al-Asr nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, matur nuwun sangat perhatosanipun. Ampun supaya nggih di like and subscribe-nya nggih. Nah, tetap semangat belajar ing omah ya, ojo putus asa, jaga kesehatan, 3M, memakai masker, mencuci tangan di air mengalir dan menjaga jarak, nggih. Nah, bunuh ni akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.